deloken lho, deloken. Deloken dhewe to. Kok tak jelasne. Kurang piye-piye tak jelasne. Piye apa? Iya. Bensin lho. Ora, lha pandem bensin sing rusak apane? Ora mlaku. Ora mlaku ki ra ndek sikil. Jejel to? Pak No. Oke. Ora usah dimpakne ngono. Gak usah dimpakne. Ora nganggo mesin. Ora usah nganggo mesin. Nah, mpakne anune kable no. Endi? Kontak sik. Tak, langsung timbakne kuwi, timbakne lampu kae. Sret, iki sing lampu kota. Siji, timbakne neh. Kuwi sing dhisik. Yo no, langsung ngaki to. Wis neh. Nah, terus iki kan lampu jarak pendek. Jarak jauh munggah. Lah, penak lah. Iya. Mamangane kan iki gret iki tak dandani. Lho, malah menak iki lho. Tik tok lho. Mamane kok ngene iki mati. Angel. Yo iki semale menak. Ane ngene iki mati. Iki tak bongkar iso wingi tak stempet bareng tak gosok resik. Alah, omah angga inggi kabeh jerone. Angga inggi kabeh. Diomongi kok. Oh lah. Mene mati-mati lampu penak. Karo mbok pakne karo mesin empan lho. Nek kok empakne ngene tok. Ngene tok ya tekor akine. Kuwi karo ngempakne mesin. Mesine harus dimpakne. No. Nah, ini arep mateni dipateni sik kabeh. Tek. Lagi dipateni iki. Ngono. Nek pas posisi mulih lho. Kono arep mangkat neh dimbakne. Iku dimati sik lho ya. Lagi dimbakne ngene. Sempan mesine, lagi timbakne lampune. Kuwi akine ben gak boros. Tarine ra domon ngono ku. Lah mangkane ngoskur wer ngono ae. Pokoke nek mulih pokoke dipateni dhisik. Nek mati lagi di kontak. Joso, wis tak wendekne jane kok iki yo. Sak diinglukne ngono lho maksud iki ben ra ndangak. Seneni wong iki. Mangkane nggunakake ndengak apa lak diingluk pol ya lho, Po. Sak pontokne lho. Ya ben dekat ae, tak jawe arangane. Nek jauh ki tinggine pasudan ngene iki. Sepi ya ta. Pasudan. Cara Gara jauh ya udan ngene iki sepi ya bengi ngono kae. Iki lho. lho. Jebor apa enggak asat? Jebor kok gak enggak? Ya ora, kan gak nggae reflektor. Kok gak nggae kaca. Langsung lampu. Nek nggo kok reflektor jebar kaya unaku Jupiter kaya ganti ya. Seneni wong iki. Ya ora padang fokus. Akhirnya tak isi bensine. Ben isi aku mikir ngono kok tak isi paling kur 15 opo pira. Daripada iki apa? iki anu dolananku kuwi. Gamanku. Iki lho lampu iki lho mati. Lampu sepeda. Lampu sepeda. Iya. Lampu urip piye ini? Ya diganti to. Kalah murah jane tapi aku kayak rasa-rasan bongkar iki lho. Ijo gitu. Udu lampu iki kene lho. Oke nih. Ben pan lampune yo. Ini ki mati ki jalure sing ndi? Yo kok ngisor to. Dijebol ganti lampune tok wis. Oh. Nek iki lampune dhewe, iki dhewe. Lampune tok kae. Nek iki ketoke rusak ikimu. Lampunge. Ya empan. Lampunge bensin ketoke rusak. Oh dhisik kae dibenakne si anu kena lho. Kok malah meneng neh. Lampu, paling rusak lampunge iki lho. Dibenakne sapa to kae? Nah, aku numpak huyuk ora karu-karuan. Lah bos aku teko nggon, tak delok iki kaya ngene. Ki wayahe, ki bocor karo-karuan ki. Dandakne, kok mosok piye to? Lah aku Jawa. Iki bocor ki ditek iki muga-muga gak ganti. Engko nek ganti ki rada ganti ki rada anu. Paling ora nek 100 kok loro. Nek ganti iki paling ya 100. Kuwi jerone per iki. Iki ne tok lho sing rusak ki. Sile tok iki lho. Karo jerone, sil jero ki sil jaba nggih debu, sil jero bocor. Nah, iki bareng ndakne sekok kenan. Engko nek duweke lho. Iya, nek iso ki ndang segera kuwi. Soale obah sithik yut lho motor iki. Mas ya. Iya,
Nggih mlayu banter bingung. Wih, lampu. Piro lho nek ngono kuwi. Endi to? Lah aku paling kurang enek 100 ini Mas Wahyu iki lho. Beji lho, kula dalan. Wong aku ki kadung Beji kula dalan lho. Warung-warung lho. Pol ya antri-antri ngapa ngewangi kok. Karepe larang bayar kok. kowe ning kono to. Heeh. Nah, enggak. Bukan kan? Karo Endi lampu? Jalan Mangulan. Ki lore to. Bakul kayu. Oh, Kidule. Dil bakul kayu. oh niku ngono to Pak. Ya iki wis wayahe kuwasar iki. Buh, wae ganti lolere paling. Aku urung delok iki perweget pol ngono. Iki nek ganti piye? Iki cepet kabeh kok lolere arep wae ganti ora apa. Iya karo nek Apa nek sih? nek dedekne nek iki karo tak kon Nyapa? ora ndek garapan. Ya sini kok reget-reget ngono ku lho. Ah sini hal sepele-sepele wong ora gelem bengkel jane kok sepele jane ngene iki kok nyetempet iki lho kok tak stempet. Iki enak slit ngotok wis mau enak lho. Mau ngene iki tek mati lho. Mati aduh aku ngono. Dipengen aneh lah iki kendo. Terus iki tak dandani ki kena ratinge. Ditarik ki nek ora penak takon nyerpisne ora. Mas ora anu wong wedok iki ora kober bengkel wis ora kober. Jane nang bengkel. Nek ora penak ki titip nang bengkel Nah, omong gek. iki lho wis. Sing nemen iki lho, gliyur-gliyur kayak bane cilik kok. Anu to ki. Rembes to ki. Ora rembes wis bocor, ora kok terima rembes, bocor. Suaya anu, erbis. Jos jane tapi ki sayange wingkel. Jane kedru isi fitine wis jos iki playune ya. Giyer nggih mlayu banter. Oh, Monteroso kok Mio kok. Engko lek anu nek aku nggo duit tak amang kowe engko gawane nggih anu. Iya gampang. Kayak kita tambah pira? Wis tambah akeh. Iki ki muni akeh. Lah iya sih tambah akeh iki. Kok enggak ada holi ya kena. Ngetap holi. Omplonge rene. Kae kan kono gak tak anu malah kedol paling. Dirosokne paling. Ora enak kok. Sone ora borat penting enggak atek. Lho, sitok lho, Bro. Lah iki bolong kabeh kok iki. Sone. Kalau kok bongger terakhir tok. Yo terakhir wae tuku sentolop meneh. Bongger terakhir tok. Jadi lebih oli iki lebih. Nek oli ini tak ini wae kan. Sak ini ora. Dorongnya apa gitu? Godong. Apa masamu kok? Anu, aku agelasan, Mbak. Lho. Lho, Mbak. Aku agelas, Mbak. Tak ketok ya, Mbak. Lho ya. Ini, Mbak. Nggih, bisa ra iki kowe. Wes, katanya nih, urung dikasih kok. Yes? Enggak oke. Mau apa 48 ah. Steker apa-apa. Enggak oke. Wis, kencengan ngesor nek wis. Baute kae. Wis, wis tang. Iki. Iya.
Sementara kau pecahnya tadi. Wes jos bisa. Tapi parah lu kalian ya. Parah Apa nih? ngarep lho Bil. Ya bos kok karo. Bocor kabeh, CVT-ne kuasar aduh. Setire seliring. Lereng piye? Kan nggih tipe kae miring to setire. Lho ora dibenakne kae. Wah ngono. Pokoke Ndopra servis. ora penak rasane. Iya, tapi dia sekali servis kaget. Mergane apa? Rusak sithik iki apa sih rusak internet dan dandani. Jadi kan ketok rusak kabeh to malian. Dek skoki di anu dandakne pisan. Engko, aku kaget batin kok montorku obah sithik kok. Ngupet, obah sithik ngupet aku. Lah teko nggon kono teko niki aku kaget eruh masalah. Ternyata aku Kok benakne ra? ya ora to. Opar bener waktu. Ini Mas Wahyu ono. Mungkin Mas Wahyu antri-antri lho aku ndelalah esuk teko isan ndelalah. Nang ditekan. Dengi ngono. Wame ngono. Kayak wis janjian karo wong wis ana wong telu yang janjian. Aku ndelalah wis morong kok. Nyapa modal lagi bangun. Apa kae? Film gitu. Piro wis? Kelas gitu. Lah ora Mas Beni. Apa? Oh. Coba sebetulnya. Nondot apa? Apa ini sih? Wis kemain iki. Wes 100 sih. 100. Sore ndani ngene antare jain kae pasang lampu saandane udan mulai magrib udanan nekat teko omah ganti oli malah oli gardane gagal. Anu paksa anu bro madang. Paksa malah londot. Siswa oli gardane. Oline mesin wis oke. Iki bature apa, Bro? Bature apa? Resek tok ya, boleh segoni. Ya, sing ngono ku, Bro. Madang. Nawe apa? Wedus. Wedos. Oh, rica-rica wedus, Bro, enak iki. Sip. Ratus rica-rica wedus. Ki apa iki? Kri-kri ora enak to? Kuwi kerupukane. Kuwi apa kuwi? Tahu. Lah kuwi lho kok. Lah ya ben piye ngono kudune ya piye ngono lho kok. Dituduhne kerupuk enek, tahu enek, wedhus enek. Wis ngono bro videone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.